basane Niken, lu basane sampean. Lah iya aku lu kok ngengkel lho iki. Lu kenal sama gue. Nek dudingmu rene kowe gue. Carimu lu. Mencra-mencra bacok dasmu malah. Biasane wong ngeyeli matine cepet lho. Aku gak suwi ya kayak aku. Maksudnya ki tak jelas. Gue sama lu. Ngengkel ae. Oh lah. Gue niki kowe lune kono. Jadi aku lah jatuh dasmu lho. Angel kok Sampeyan Akapelamu. Ayo. Ayo. malah gila aku gitu. Kowe iki jek kok guyu. Wingi kok putih cahyan. Ayo dong. Cik lho. Beh. Ora kowe cik-cik. Nah, kuwi keceroki kuwi. Ono ah. Suwi ne rambut. Ayo jajal dok, belen dok jajal. Urang. Wah, mendong batang limputi cahyani riwe. Wah. Ana Masmu jajal iki. Nggih alat kuwi. Ya iki Kang. Mbok tahu saya. Jajal iki. Lah kene muni to. Sing kene muni to. Kene metu. Kamas tabut sanani. Tempo lebih cepat kan? Oh mas, esa muda salam lambi. Kayak cepet-cepet lambeku ndower ya. Chandra silang ci. Wah, ini kan kayak untuk dolanan kan. Cakeme wong tek rempelas ya. Sing gak piye malah. Arum Bali diaturake. Yuk, dados. Neling. Gawe radil. Niken iki gagrag cara ngendi iki? Bali. Bali ta? Iya. Mulon jogete piye nduk mau, Nduk? Gini. Nah. Itu matanya juga ikut sama ininya tangannya. Gerakan tangan. Tangan Iya. ke kanan, mata ke kanan. tangan ke kiri. Mata ke kiri. Mas Klitik lagi melu mau. Iya, tadi Bali juga. Sama. Sik kae lho. Mau iso tangane ngiwa kok iso mripate nengen iki lho. Tayub, Pak deh. Tayub. Pancen yo kira. Coba kamu lagi. Ini saiki kan sik dicocokne profesional kabeh. Ayo. Coba Bali mau. Apa to kok? Liatin aku. Ya, tak delok gedhi sakmu tak delok yo. Oh iya, coba. Ya kan? Kali kan. Pulau Dewata. Pulau Dewata. Kowe ngerti sindenku sing jenenge Dian. Wah, kowe lek kon Bali, walah nanti tekan Sulawesi kono kae. Ayo. Iya, dudono.
Dudono kluthuk dudono kluthuk. Piye maksane? Kok Bali Sulawesi jane minggat apa piye kok? Lho ki apik iki tenan ning TikTok wis viral kok. Terakhir. Iyan. Doyan. Ayo, iki. Aduh, Bali. Ayo Mas, yo. Ya. Lah iki kaya pitik ayanen lha iki. Ya, Diluk ya, Pak. Piye? Tak ning ngono diluk Heeh. Ayo duk diperiksake dulu. Iki jane tari Bali apa hiasan dashboard mobil? Tapi itu benar salah satu tarian Kudu dari iki. Bali. Wiraga, wirama, wirasa. Hmm. Mlaku, tutup, buka ngono lho. Ayo, diringi. Yo, dede, tak yo. Aku kok sampean. Oh, Oh. Jos, luar biasa. Ayo beli, kowe beli. Ayo. Awakmu iki lho. Ayo. Beli putus. ayo kene beli, ayo beli. Belimu iki. Ora cara Bali nyeluk Mas ki beli ngono lho, ora. Iki lah. Ki gede klitik. Lah yo i gede kritik, Nah, nyoman sniken, niken. i gede manuke. Kira-kira tak geceke. Wong iki Ketut sapa ngono lho. Ayo. Ketut kluthuk. Yo, cara Bali, aja kalah karo adikmu. Oh, sik. Entenono tak dedeng sik. Mas, tangane nek nengen mripatmu diguak. Lagi matane sapa gua? Diguak lho, ngono lho. Seret ngono. Nah. Sikile. Ada hitungannya. Wiraga, wirasa, wirama. Ya, dadah. Sik. Kene lho. Urung jogete Lho apa? Kok kuwi ngeweke nikah Terima ngono. kasih. aku. Ya nduk wis. Iya. Masyaallah. Sudah terima kasih ya. Urung tak kira lek ngoyo aku urung joget tak duwe Nanti hadiah. kita foto ya. Ya Iya. kok tak wae foto ronsen ume ya. Nduk. Yo konggone Mbak Niken. Aja. Ora. Ayo duduk. Ayo. Jale kluthuk, jale. Ayo, Makasih ya Bali Cahayu. kluthuk kaya apa? Sip, sehat. Wis kene lenggah kene. Wong nganti bar wayangan ya, Nduk. Kene lenggah sini dulu, sip. Oke. Mang pirsani nduk iki lho, Lenggah Bali sini, ne lenggah Mas sini. Kluthuk. Ora ono kan. Ya. Apa? Ora ono. Iya, Ndang. Mlaku sik kok kene sikile ngecak. Wiraga, wirasa, Wirama. Kuwi jari rada dhuwur cara Bali ki tekan lah. Ngono kuwi. Lek ndagel tuk, lek ndagel rasa nggae kas kaki ireng apa to, tuk? Pancen sikile ireng kok jotos. Sorry. Dadi asio gawe ngelokne wong. Dosa. Kuwi takon ngono lho. Ora mabrur. Kowe tresno karo Gusti Allah ora? Aku ya tresno. Jale. Ayo Bali, ayo. Ayo. Terus. No. Mau dilu kok suwi men aku. Lho iki karena apik gerakmu. Apik gundulmu kene ngene mak pok ngene. Wah iki yo ngawur kok iso mangsamu. Ayo. Ngono, Nduk. Oke. Piye jogete Bali Mas Kluthuk piye? Ya bagus, sudah mulai bagus. Bagus gundulmu. Sampai bagus. Nyapa Itu kok toh? bagus itu kamu itu bilang apa? Plus. Waduh, omongan Indonesia. Iya Iya dong. Indonesia, karena kita sering bolak-balik ke Jakarta. Ya, gua sering. Loh, emangnya lu kenal sama ini? Loh, lu sama gue kan kenal sama ini. Kenal. Lu sama gue bertiga. Iya. Yo, lu kok iya? Lu sama gue. Oh iya. Lu kenal sama Niken? Loh, Kualekno.
Lu ini niken, lu neng niken. Lah iya. Lu ini niken. Jadi lu aku. Loh, Lu kenal sama lu. Tuh, gimana sih? Lu kenal sama gue? Lu Nah. kenal lu. loh, Lu kenal sama gue. loh. Loh, Kualik. Kualik. Kok kali piye? Iya, Kualik. Lu kenal sama gue? Lah ya aku lu. Loh. Kenal sama gue. Loh. Enggak. Lu itu lu, gue itu gue. Lah ya lu ki aku kan. Lu ki kowe no maksudnya. Lah ya aku lu. Lho piye to iki? Mas- Benar to? Tik piye Enggak. iki? Ini loh, gue ki bosone niken, lu bosone sampean. Lah ya aku lu kok ngengkel lu iki. Lu kenal sama gue. Nek dudingmu rene iki kowe gue. Jaremu lu. Main selama itu bacok dasmu malah. Biasanya wong ngekeli matine cepet ya. Aku gak suya kayak aku. Maksudnya kita jelaskan, kalau dengan bahasa Indonesia, Ya. lu itu kamu, Coba gue contoh itu nih. saya. Contoh nih, kamu yang Nah. ngomong sama aku. Dek Niken, Iya. lu sama gue malam hari ini di kediaman Bapak Andre. Iya. Ajib, Iya. enak. Ayo, lu gitu. sama. Gue sama lu. Lah ngengkel ae. Oh lah. Gue niki kowe, lu nek kono. Jadi aku lah jatuh dasmu lho. Angel kok kamelu gue diwarai aku. lho. Jajan Eh, kan? tembangmu Iya, kan? apa, Nduk? Apa ini kita nggak Eh, mendoakan eh. dulu? Oke. Iya no, iya. Acaranya Acaranya ini apa ki? Tasyakuran bangun nikah. tasyakuran. Bangun Bangun nikah. nikah. Jadi mulai membangun pernikahan lagi untuk beliau Bapak Andre. Iya. Berarti bar Pak niki. Andre menikah kedua kalinya. Enggak. Lu gimana Gimana? sih, Dek? Iya, Maksudnya Pak Andre itu dulu pernah nikah, lalu ini dibangun nikah lagi. Karena yang kemarin-kemarin kurang afdol, ini ditingkatkan lagi, dibangun nikah lagi. Oh gitu. Iya Ya. makanya kan nikah dua kali. Ini tak mangi. Iya toh, kan nikahnya peng pindo toh. Sing Lah. kae iki sik gagal terus iki nikah neh. Oh iya. Nah, ya bar iki ping 3. Lho dadi ngene lho. Kok malah diurak-arik. Bola ale. Tegese bangun nikah iki diperbarui, diperbaiki dan Perbaiki. Disahkan. disempurnakan. Pak siapa? Pak Pak Andre. Andre. Pak Andre. Ya. Oh, berarti nikah tua ya? Iya nggak apa-apa wis, nggak apa-apa wis. Rabine nom. Saiki Ya. tuwek ngono lho. Lagi dikarni. Alah sakarmu kan aku. Ini tak telang nih. Ini umpamane omah ya. Ya. Pak Andri bangun omah. Wis pirang-pirang tahun ngono bar kuwi terus direhab meneh. Nah, Oh, gitu lek ngomong iki. Lah omah jadi ora kowe jelas. kupingmu bosok aja dah. Oke nih ngomong yo ngono kuwi yo lu. Gimana sih lu? Loh, jadi aku gue. Lah ya balik neh. Ya semoga buat Pak Andre dan juga Bu Bu Winnie. Andre. Winnie. Semoga sehat selalu panjang Amin, amin. umurnya. Terus menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Sudahlah yang penting doanya yang terbaik-baik ya Pak. Ya. Amin, amin, amin. Doa untuk para penonton yang rawuh, Iki semene iki ora- penggemar Oh, kabeh. nggih. Matur sembah nuwun sangat kagem penonton ingkang rawuh teng mriki maupun live streaming mugi-mugi tansah pinaringan sehat selamat wilujeng. Amin. Rezeki ingkang kathah barokah turah-turah ora lokaning malah kebak amin. Amin. Donga ning Pak Dalang, bapakmu. Ayo. Nggih Pak. Wah, Wis to bene nyapa to? Ayo. Bapak Cahyo kalian Ibu Kesi, dungane. mugi-mugi pinaringan sehat selalu, panjang umurnya, Amin. dan semoga mendapatkan rezeki dan ridhonya dari Allah. Amin. Aku yo donga saiki Pak. ganti. Om kritik Nah, sih. kuwi. Ya, buat Om Klitik, Iya. moga-moga sehat selalu panjang Amin. umurnya. Pangestu munduk. Moga-moga ndang nikah. Amin Sing terakhir iki kok rada semlenget to Nduk iki. Bangun nikah. Oh, bangun nikah. Iya. Ini kayak ini. Oh iya. Kayak Pak Andre. Kayak Pak Andre. Makasih. Nduk, makasih. Ya, Mas Lutuk dongake. Kayak Coba dengannya aku tuh. Ya, Bang. Anu ya, aku wis tak dengar dhewe sesuk. Berkat. Kita gak penting. Kamu nggak mau tak yo doain? bene Iya, ditungake iya. bocah. Bocah iki keterima sapa? kok. Ayo. Cetar dengan. Ya moga-moga buat Om Kelutuk Ya, ya, ya. sehat selalu Amin, panjang amin, amin. umurnya. Ya. Ya toh terus mari ngono awet umure. Amin. Moga-moga kabeh wis entek sampean cek panggah urip. Ya, Moga-moga. kowe ana wedan sitok ben bernah neh ngono dadi. Enggak, sampean kan lek pomone sampean matine keri kan sampean arepe mancing kan bebas. Oh iya bener. Rene sing larang ya kan. Iya. Kene sing ngeter nih. Heeh. Diwir masamu, ya wae ana sitok neh kanca sitok ngono ya.
Anu sing tuwek-tuwekan ra apa-apa, tuwek-tuwek. Ayo bleset. Ayo kita menyanyi aja. Ayo. Siap. Tapi Ayo sesarengan untuk musik iki. orang anak musik om. Iki. Oh tak keprok, ora nek wong gatekne kowe malah ngilekne ora. Kudune nek Mas Cahyo ngeten iki piye secara inisiatifmu dan kreativitasmu ben iso menunjang ke piye? Kan iki sampean iso to? Loh, iki iso lho, Bos. Apa? Jadi kita itu sinergi. Bapak ini kan Pak Dedegleng, biyen Dalang. dalang, saiki turun yang putrane Putrane. saiki dadi sinden Sinden. kondang. Penyanyi kondang. Mbah De Sukron Suwondo biyen dalang kondang, turun tengirin jenengan dadi dalang kondang. Nah, Mas Cahyo, Mas Kangko. Mas Kangko, Mas Cahyo. Bapak kula nggih pelawak siswa budaya. Nggih. Pak Pak Jelgo Bambang, ya turun sampean karo aku. Iki. Ya ora? Nggih. Iki adik iki wong telu ki nyambutke sing sinergi kaya ngene. Alhamdulillah. Lho, dadi kudu nyambutke sing Ya, tenanan. Nduk, tembangmu apa Oh, tak Nduk. iringi? Oh, pakai itu, pakai mulut aja. Enggak. Aduh, kayak Maksudnya jangan pakai gamelan. Loh, atributnya gamelan kok nggak pakai gamelan? Kalau pakai mulut tuh namanya akapela. Iya, akapela aja. Ah, nggih. Gitu aja ya, ya, ya. Ini biar kangge. Biar kangge. Wes. Dia kan Cangkem bal tanget e diobo-obo iki boleh. enggak. Iki lo ngopok-ngopok ingin. Ya. Mampu. Mambu gundalmu kita ayu tanganmu pusing ramu. Yo bleset tok kowe. Lu mau apa? Apa? Kita nyanyi lagu yang terbaru aja ya. Oke. Awas lo, hati-hati lo, kanca-kanca sing mudeng lo. Oh, iki Oh, bersesasi lo. Ayo. Niki situasi bisa menempatkan, Mas. ayo. Ayo. Yang condro wos ilang terane mendung peteng limputi cahyane. Akapelamu. Ayo. Malah gila aku gitu. Kowe iki Lah kok lagu Ini kok aku piye? akapela. Oh iya iya wis. Ini Nduk. Iya Ayo tuh, kan kadung nyanyi Wong kok. kudu ngomong yo nduk sabar. Tuh ngomong. Bisa nggak lagu itu? Iso wis tok. Nyanyi tak tabuhi nduk sak senengmu. Ya. Yang condro silang citrane mendung peteng limputi cahyane. Ayo, Dok. Cicik lho. Beh, Ora Sing kowe nembang. cicik. Saya nembang apik kono apik sampean iso guri cicik-cicik. Yo iki lagune campur sari pakai cuk lele apa ngono lho. Piye? Kecruk. Lambemu lak digunakake lak lambemu lak ndomblek. Lah ya to. piye unine? Yo dijine diobahke ngisor dhuwur. Coba jajal. Nah, kuwi kecroki kuwi. Ono suwi ne ramu. Ayo jajal dok, belen dok jajal. Urang. Wak tuwanya mbledos kok iso. yang condro silang citrane mendung peteng limputi cahyane riwe. Karo campur sari mayangkara apa iki lho Melan. Ayo. Sik. Anu nduk ketoke alate Mas Muki kurang dawa kok. Iya. Nih. Aku ya, Dadi- iki lagune. Duduk gambang adoh Iram. Hah, ini wis. Ini wek nduk ya. Banyol yo banyol ning sing ati-ati. Lah wong kotakmu separo tok iki lho. Kowe iki oleh ganteng te matamu PC ya. Ini nduk, paringno Masmu jajali. Nggae alat kuwi. Ya iki kang. Mbok tahu sae. Jajali. Lah kene muni to. Sing kene muni to. Kene metu. Oh alah. Ayo jajali. Tuh, Kak. Ya, ayo. Yang condro silang citrane mendung peteng limputi cahyane riwe ngenteni kapangku kamu kemas tepuk jangkati Tempo lebih cepat kan? Mas esa muda salam lami lale bilang ini kama
Kayak cepet-cepet lambeku ndower ya. Ini suaranya apik lho, Duk. Tapi semakin lama itu kita harus semakin cepat. Semakin cepat kowe penak, kowe nyanyi kene lho kene. Kok macamku sing iso ki dledek oh janggut. Coba kamu lagi. Sini. Kamu itu Ayam geledek. Nggih, yo jajali. Yang kira tuh cepet ya. Nggih. Yang Condrowo silang Bah, ini kan kayak untuk dolanan kan. Ayo. cakeme wong tek rempelas ya. Dosa lho, Dok. Kuwi piye-piye ben sing ngomong sampean lho. Dosa. Oh, lho. Loh ya ta, mukok ta kowe. Walat to. Ayo. Agem gamelan ya Cahayu. Nggih, nembang sing apik kan. Nggih, coba. Jalanan ning Tresna mawon nggih, Pak? Nggih. Ya. Gawe Enggak. Ayo, jalanan ning Tresna. Ayo, nggih. Coba diaturake. Tak tung, tak ndo. Bar iki Halo, gede Bro. Pak Cahyo. Kok iso muni tenan to? Aku iso muni to. piye? Ayo. Kok iso ngono piye lambemu iso ngono to? Ampun kowe. Yo, diaturake jalanan ning Tresna. Niken Salendri. Yuk, dadas. Niken Salendri. Sun
Yen Mas Klitik Nggih. Kluthuk. Ya, Bu. Lah, apa to sebabe kok tanpa ngangge Musik. alat musik Nggih, nggih. diatonis ya toh? Nggih. Kita mengunggulkan karya agung warisan para leluhur kita wujudnya gamelan. Leres. Nggih mbuktekke. Nggih. Nadyan gamelan tidak akan lekang oleh zaman. Tegese tembang apa wae, lagu apa wae diringangi gamelan. Saestu. Paton sing nabuh kreatif yo jalan. Loh, nyatane. niki mon lagu-lagu kula nggih saged tok. Masa? Fotomu ning kamarku, ning atiku kaya kowe, ning sandengku. Ngene rasane yen kangen kowe. Oh, enak tuh. Kula ki lagu mesti gawe gamelan Mas Jani. Ning karena mengikuti modernisasi, kula manut musik. Nah, Ngoten lho. kuwi, Niki, Pak. Nggih. Jadi Kehebatane gamelan ning kaya ngono kuwi. Modernisasi boleh kita ikuti tapi tradisi jangan kita tinggalkan. Nggih, mila saking menika. iya. Kaya Mas Kluthuk pamane nembang apa wae lah ya diringi gamelan ya iso. Kula Iso. rasa nembang kok. Lah. Apa aku salah yen aku kondo? Apa anane? Wong sing ning sandingmu ben melu krungu piye dadi kowe iki ora ngerti Ya, Ro. Piye lali to? Ayo. Nah, lagu ki nek nggih gamelan pak gak iso wae Nggih. ning kudu digoleki Ya, genduk niki kan nganti gara-gara to, Nduk? Nggih. Oke, siap. Istirahat sik. Diman-iman. Ayo. Lah, saya ngene, ditanjake. goro-goro pak Hah? goro-goro Sapa? niken to Heeh. kula tetep goro-goro Tenane? mungkin no Sumpah? king griya Griya pundi? Pak aku anggere dereke jenengan mesti crash terus lho nek ning Tulungagung. Apa iya? Bengi niki merdeka. Merdeka syukur. Ayo. Ngono, Bu Kesi, makasih ya Bu Kesi. Ciri khasnya Piyai Tulungagung, Siap. ketoprak besar gaya baru. Jenengan biyen ya anggota siswa budaya. Lah, alah. Dadi ora nek eleke lamun to fragmen ketoprakan. Ya, oke wis tetep. Wis lakone apa mang Aman, milih wis, dhewe. Aman wis jenengan goleke napa kula tak sing golek? Milih dhewe men cocok karo atimu. Oke. Ah, bener niku mesti. Mbok pilih kepareng badhe ngampil Monggo bebas. saestu Mas. Nggih. Pareng nggih. Nggih. Monggo. Wah. Kene sering aja aku lho ora kepenak. Anu niki mawon nggih, Pak. Monggo iya nggih. Saweneng kula niki, Pak. Lah kuwi ya pancen ya bintange Madangkara. Wah, Ya, nggih. jenengan nek pirsa sinden panjenengan sing niki kaya bakul lontong sayur sing teng layangan. Sekar Tanjung nggih niki. Oh iya. Plenguke kuwi ya. Oke. Ayo kene yuk, jeli. Iya, kayak Bos, apa. ayo. Ndang pakai inisiatif ngono. Nah, Nggih. soalnya Romo penjantian badhe Haji Sukron Suwandana lah kali bapak sak aliting. Leres. Wah, Neneng. jajal iso. Suwo Mas. Yo iso. Kok yo iso ngentong kowe. Coba iso ngentong to kowe. Toprak. Santak jajal santak. Wah, Kaya toprak tenan nih, ngerti gendeng nih. suwo sila bro ya. Kok anak toprak tenan. Ngono kok ora dengi-dengi ngentongi. Ngerti Romo kuwi. Masa ketoprak ning cipuan ngene. Serempet, sirep. Nah, yuk. Nah. Lakone apa, Bos? Lakone. Bayi lahir dalam gentong. Bayi lahir dalam gentong ya. Betul. Diajeng garwanipun Kak. Angkling Darmo Sayembara. Oh iya. Wah, karo Badik Madrid. Setiawati. Tenan iki. Malowapati. Kudune wedok anu lho. Beda iso. Kuwi lho. Sapa? Kesi. Oh. Anu pami panjenengan pripun, Mbak? Setyawati. Oh, saged. Setyawati. Jajal Setyawati. Jajal nyen. Mbane niki jenengan Setyawati. Oh, saged pun mriki kali kula. Praboso. Ayo, bisa toh? Iso. Penggemar toprak ora iso ki piye.
santake. Beluh, Pemain ketoprak apa bal-balan ke kaos kaki ora. payu yo adem. Ben ora masuk angin lho Tuk, ora. Yo kenyih. Saya kesel kuwi. Beluh. Kusik bocah wadon. Ana ing sak tengahe ngalas banjur ana bocah wadon sing ayu Sulistya ing warni. Kemayu tiran. Sopo jenenge bocah wadon? Nuwun inggih Raden. Nami kula pun Setyawati. Sik. Nyapa? Ngono kok wong Tulung Agung. Loh, piye to? Ketoprak iki wong wedok iki soalnya rada mlengking lho. Nuning nggih sinuwun. Kuwi durga kuwi. Ketoprak iki apa Aja mlocokne to. Kok suara jago Iya, soal tenggorokan. Ayo. Tempangake nami kula Setyawati. Lah, sing keri yo rasa mbok gongke suwuk to. Nah, Rada dur ora. Kula mboten saged no. Dewi Setyawati menika kan karakteripun alus. Hah, cara wayang Sembodra, bener. Lembut, ngaten lho Mas Kluthuk. Ya wis. Setyawati apik kaya ngono Ya, ya, kuwi. ora Lek apa. Setya Perwati lah kuwi ngono kuwi. kowe adoh nek kuwi. Adoh. Adoh. Kusik. Ana kawigaten apa? Njur kowe sakloron dolan ana ing sak tengahing alas. Kamangka alas kene kebak banget kewan sing galak. Njur mengko sak mangsa-mangsa kowe njur. Ya apa to kok sak mangsa-mangsa? Sama-sama karo musuhe kentange metu ya. Sak mangsa-mangsa yen dipangan kewan galak njur kepiye? Lah yo eman-eman ayumu. Menawi enten kewan galak, kula teng mriki kan enten piyayi sing gantenge kaya panjenengan. Kula badhe nyuwun tulung panjenengan, kapureh kula malih. Ora tau ketoprak. Piye to? Sampeyan iki ra gelem karo Angkring Darma. Lha kok ngosek kaya ngono ya. Lah Ora ora gelem kayak terus- penuangan sik kok. Ora gelem terus wadul mlayu, wadul masih bantik madrim. Ngono lho. Lah kok malah malah Tuk, kowe getak oleh. Kowe ora ngerti, kuwi iki bendahara. Pati uripmu ning tangane Nah. dikesi. bendara lek kleru ya kudu disalahne, Pak. Aja meneh kok bendara. Kepala BGN salah di penjara kok. Kang Mas. Lah kuwi Kang Mas, Kang Mas. Sapa neh iki? Kang Mas, jenengan ampun sia-sia sama kita berdoa. Ki apa neh? Iki lakon apa? Modern. Hei, iki lah gandengane Rama Dasa. Ini ketoprak modern. Iya, Mesti- ketoprak modern iki Eh. Kang Mas. Aku tukang entok kok Kang Mas. Lembane Oh alah. Ceritane sampean iki dijarak Angkring Darma, Ora gelem. ora gelem terus mlayu wadul masmu. Ya. Ngono lho. Paham ora? Paham lah, emang pertanyaannya ngono kok. Ngono iki jawabanmu. Oh, kula ora wedi. Ngono lho. Ya oke, siap. Ngono kuwi Mas ya. Kluthuk. Ya tik nih susu ya. Pak Sis nesu, Pak Sis. Nesu lho. Nah, ngene lho. Yo. Lah aku malah Kayak Pak Sis tenan iki, Sis kampling. Ayo. ya kendamu dah. Sampai Ayo Mban. Piyeng Mban ayo wae dolan ning jero alas kono ya. Arep golek apa ta ya kan? Ya Hei, terus kewan. bocah wadon. Kok enek wong lanang ya? Heeh. Tapi Piyeng. Ya Allah ganteng Kok sik- ngono ya ampun. aku ndak kepengin ngerti. Kowe bocah loro Soplane ya Allah. banjur tenguk-tenguk dedolanan ana ing tengalas. Omahmu ngendi ya? Nyapa to takon-takon omahku? Omahku rene dolan-dolan dhewe kok ora penting kowe ngerti omahku. Jenengmu sapa? Dikandani ra Piyeng? Piye? Jenengmu sapa? Mau tahu atau mau tahu aja pertama tuh banget. Oh, ketoprak apa? Ini Lah ya. rembug cukup. Mesake banget yen kowe bocah wadon sing ayu. Pasuryanmu banjur dedolanan ana ing tengahing alas. Ayo nderek aku ana ing Kadipaten Malawapati ndak mulyake uripmu. Mah, gak Piyeng. Mau ngapusi. Yo. Saiki akeh penculikan Dari aku ya. sing ngapusi. Mah, Derek. to.
Wedi aku saiki akeh penculikan jare iki lho. Lah banjur ngendi papan dunungmu? Lah, Ayo apa tak aku wae? tuke bali. Apa aku wae? Aduh. Ayo, tak Tak kali. terkip, Pak. Ma, aja. Kakang Mas badhe madhe ana mburi kono, aku wis duwe pacangan kok. Enek sing Lapor ono. Kakang Mas badhe madhe. Aku ki masmu kok pacangan berarti madun budul. Ngosek-ngosek ta sampe Tak uber ayo rono ngono lho. Ayo, gelem ya? Ma, aja, Tak aja. boyo. Ayo. Aja, Kak. Gelem. Hei, Setyawati. Aja ayo Setyawati. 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 Belum. Sik, iki dadi apa? Rutuk lho. Ngene lho. Kelire iki ning kono, iki ning jero kok ning jero wae perkulan koyo iki. Iki urung kelire iki ning kono. Ora iki dadi sapa? Kluthuk batik madrim. Masalah kaya gemuk ini batik madrim. Ora ana liyane ta perane. Lho, Salah, Mas, apa maine mek loro tok. Sama-sama. Ayo wis. belum. Setyawati. Aja layu kowe. Setyawati. Hei, Setyawati. Ma, Hei, Setyawati. aja kan. Oke, aja kan aja kan. Oke. Sek. Nek kono sek. Dangdut. Ketoprak iki jane. Iki ketoprak iki gedhi lho. Iki ketoprak Kaliwungu budaya iki. Lah iki lagi sampean ono. Kang Mas. Mas. Kowe melu wae. Kosek. Aku ki arep nututi kok angel men. Kang Mas. Aku diganggu karo wong kae lho. Enak apa? Mbak iki nyapa tok melu ngene. Kae lho nyapa to Mas kawit mau ganggu aku terus jare ngomong arep dipek pacar ngono Mosok ki. mbane setelen ngene iki. Mosok tembunge Loh, setan. amban masak ini seperti ini. Iya toh. Enak apa dia anu adikku? Kae lho Kakang, aku mau pas dolan ning tengah alas iku diganggu karo wong lanang kae lho ning kono kae. Meksa-meksa aku. Lek karo adine aja ngrungkang-rangkul ngono lho. Bene ya. Iki hajah lho ki rumah samu. Lah kowe sampun pejah kowe hajah lho kuwi. Nyambut gawe iki beda. Lek pernah apamu? Adikku itu. Yo rasa dirangkul, lek pacangamu monggo. Mantan. Mas karo adik iki kudu tresno. Sama iki nyapa tok mel-mel. Kowe karo adikmu tresno? Jon, Lek diceluk. Ndang noprak-noprak kono. kuwi mau. Riyen to Pak Dalang, mosok jenengan kalih dagelan mawon cemburu. Alah, Kula Mbok. kan teng mriki etok-etok to, Pak. Iya. Bapakmu aja cemburu ngono to, sesuk ning omah aku gak mbok takoni. Gak takoni ya mlumah no. Aku saiki kuncine kuwi gak tani mlumah ngono. Aku bojoku nesu sarungan tok. Lho, ngono. Ayo balik ke toprak iki. Setyawati. Aja layu kowe. Setyawati. Gak meden. Jebol kowe wis duwe sinisian, kowe wis duwe gandengane. Kakang, Setyawati. aku tulung ngono. Ya jaman ae. Yo gene wiwit mau kowe ndak uber ndak mulyake ora gelem jebol duwe kegandengan. Mangertenono aku dudu gandengane aku ki yo masih. Kakange. Masih. Sopo jeneng? Aku sapa? Sopo jeneng? Batik Madrib. Beluh batik madrib. Iki adikku Setyawati lan iki embanku Darmi. Darmi Cahyawati. Entut. Ing papan kene njaluk sabiyantumu lan njaluk renaning atimu adimu Setyawati ndak boyonge ndak pundhut garwa dadi prameswari. Ora bisa. Lho, Aku wis ngenekke Giri Sayembara wis tak share ana ing TikTok. Menoso sapa wae sing bisa ngalahne aku ya kuwi besok sing bisa nggawa adikku Setyawati. Yei, yen pancen kaya ngono, yen sing menang ana ing peperangan ngentukke adimu Setyawati. Kakang Batik Madrim, Apa? mboten sah kakek wuwus kula ingkang nglebeti sayembara ning papan. Tentoke kowe apa aku sing menang ana ing palakrami. Ayo Kakang, ndang dipateni Kakang. Wis apa? Dipateni. Kakang paten iki iso mati dhewe saiki. Aku piye Kakang? Mikir sawetara ya, Nduk. Iya. Iya.
Kakang badhe madrim Setyawati badhe kula boyong. Mas. Os, as, os, wes. Ejan. Os, yes. Apike. Ejan. Mas. Os. Ini. Ha, os. Kakang badhe madrim mawi panjenengan boten ngalah badhe kula sirnake wonten papan kiki badhe madrim. Beluh. Kakang badhe madrim. Ejan. Ganti kawujudan kethek panjenengan. Beluh. Kakang badhe madrim. Kakang badhe madrim. Yes. Yes. Mas. Beluh, ganti kawujudan ula. Loh. Duh, edan. Ula Kakang. Edan. Ya. Bakal kula sirnane Kakang badhe madrim. Senasa ganti kawujudan kaping 1000 mboten pangke. Yes. Beluh, ganti kawujudan celeng. Weh, edan. Beluh. Mas, us. Celeng. Oh, wes, edan. Wes. Mas, Beluh. Ganti kawujudan mliwis putih. Weh, beluh. Weh. Mliwis putih. Ganti kawujudan. Kakang badhe madrim. Kula napa kuwi? Mliwis kok dadake senam. Wis mati dhewe. Mas. Loh, mliwis kula sirnake gantos kawujudan celeng. Celeng kula sirnake gantos kawujudan ula. Ing dina iki gantos kawujudan kaping 1000 mboten pangklik Kakang badhe madrim. Loh, ganti kawujudan uget-uget. Loh. Kakang badhe madrim. Gantos kawujudan uget-uget. Uget-uget Mas. Wes lho. Loh. Uget-uget lho ora apa. Obao. Iki wis uget-uget iki. Loh. Uget-uget ndi? Iki mbok. Wejang. Kula boyong wonten ning Malopati. Ora usah. Loh, lha kok ngoten? Tinimbang kowe ngopeni Setyawati ora besok ngopeni pirang-pirang taun wis becik mlaku. Lah kuwi. Tumpas oleh kali wungu. Wis ora ono ngawur wae. Tene yu. Kowe iki mari menggeh kok. Iki balik niken. Loh, balik rene nek. Heeh, niken terus Aduh, Winong mungkin. karo Birgita. Wis kene dok, kene dok. Bukan sih engko goro-goro. Ayo. Ale kula goro-goro. Nggih. Ya. Manut. Lah, Yo kene dok. Aku ya. Sampeyan kok yo njaluk siswa budaya bareng. Ya ben komplit kok ya. Ya. Iki. Engko sak ludruke ya gara-gara Oh iya. Lho kalau kita. Oh. tak maksud. Ngono kok ya. Lang. Tes Bang. Yan, Mbak Dian, yo jangkepi. Yan. Ayo. Kene jajali. Ayo, coba kaya apa? Nduk bertiga. Wah, iya apik iki. Karo Mbak Yu apik iya. Supaya bebrayan lan katresnane Bapak Yudi sak keluarga Nggih. tansah lestari Widodo salaminya. Monggo. Dengan lagunya Widodo. Coba Widodo. lagune kok Widodo. Lestari ngono. Wah. Niken Salindri, Winong Nawangsih, mitin saking Tulungagung dan juga Mbak Dian Munasiroh dari Madiun. Oh, dadah. Monggo dados yuk.
kasih genduk niken Mbak Winong, Mbak Dian Munasiroh. Nggih. Tembang menika ugi kula aturaken dumateng Dr. Anda Feni ing panggung Kalak Pucang Laban PT Putra Rinjani. Nggih. Ugi dumateng pepunden kula Bapa Ki Dalang Suryanto Karanggedhi ingkang kepareng mirsani lumantar streaming. Nah, niku. Mas Klitik, Mas Kluthuk. Dawuh. Ingkang nami wayang menika mboten namung lucon lan lagon ning kudu jangkepe nganggo lakon. Nah niku ingkang dipun cakup 3L menika nggih. Nggih. Dados antawisipun lakon, lagon lajeng lucon. Leres. Nggih. Mila saking menika gentos kula tak ngladosi para pinisepuh lajengaken lampahan nggih wahyu katentreman. Siap. Kula namung derek-derek memuji. Nggih. Ing pangangkah menapa ingkang dipun gayuh Bapak Andri sak keluarga, insyaallah cinatet ngamal jariyahipun, cinatet niat kajatipun. Amin. Gusti Allah tansah manggihna rayu wilujeng widodonir ing sambikala. Amin. Kasandingna kabagyan kamulyan saha sedaya katentreman. Amin. Ya rabbal alamin. Kumpat lepet boten liwat sedaya ndem slamet. Nggih. Klepon sak gulane lakon kudu tutuk crita lan lakune. Leres. Nggih. Mila saking menika genduk niken Salindri masih standby malah engko nggen puncak-puncake nggon goro-goro. Amin. Amin. Yo rakit mbacut nih gelaring sanggit. Monggo.